biasa nadyanto sampun kepalampak yuswanipun Bukesi parandene swantenipun tetep ungkul tetep bantas kados mekaten yen ana son horeg yen Bukesi iki sinden horeg temenanan merga saya banteri suarane nganti kaya ngumbul-ngumbulke tenda aja kok nyuwara ngentute banter iki malah sehat le niki anak-anak kula Waranggono niki swantene ugi sae-sae. Nggih. Niat kula pancen regenerasi bahwa nanti generasi tua itu juga saatnya akan lengser ke Prabon istilahnya. Nah, maka dari itu kula memberi kesempatan anak-anak kula Waranggono untuk kontes tembang kutut manggung. Oke, ya wis ngono kuwi sing apik selalu memberi kesempatan kepada generasi ngono kuwi. Ora kondur teh dibek dhewe. Ayo kuwi. Kunjungan kira-kira sapa Bukesi? Urut saka Genduk Winong Nawangse. Ayo, Nong. Ayo entuk mandat amanah saka Bukesi. Ayo. Ning ongkake Nong. Terus oper Mbak Birgita Ayu. Sing wis pengalaman nganggungke kutut coba kaya apa. Lanjut Bir, ya terus. Ya kok balik iki ayo. Usul senang. Ya. Ayo. Ayo pada ngose to coba gangguku. Iya, mari ya bar-bareng ning bengi. Ayo. Nah, betul Pak. Ayo, Dedek. Ayo. Kok Jim? Oleh aku. Nah, Jim. Kamu Mas Bayu, yuk.
kompak men karo sing ngempul. Lho, kok niku pokoknya dengan lelaki itu mesti saya kompak, Pak. Waduh. Iya. Karo kanca lanang kompak. Iya. Karo pacar aku sih ae. Lah iya. Yo oper Mbak Okfa coba kaya apa making saking Sidoarjo. Sido wis ngarani Arjo ki sugih. Ayo. Derek belajar lho, Pak. Hah? Derek belajar. Lah belajar ora entuk dhuwit entuk iso. Ayo. Belajar kok kerja, ayo. Kerja nek no. Ayo kerja, ayo. Lah belajar malah bayar ning aku. Ayo. Iya, Pak. Kangen suaramu aku. Mangga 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 aja meneng ae. Karo rumah mangga ngono. Elek ora. Banyu wis aturan ora kampus barang kaya sing. Aku ra klaten ora rasane pagi. Dijak angele kan dhewe ora balas ngetatus terus ae. Anyel lah. mangga mangga Ya. Ora. mangga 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 Menanang. mangga Sithik ae yang paling do kakean. Sithik-sithik wis cukup wis marem aku. Oper, yo Mbak Munasiroh coba kaya apa. Nggih. Pirang sasi to yang lembobot ya? Nyapa to, Pak? Ora kuwi perhatian sing jenenge kanca ya takon ngono lho. 6 Pak. Wah, 6 ya. Wis. Pangestunipun nggih. Ya muga-muga putramu to lek lair lanang to wedok dadi seniman utawa seniwati sing hebat. Nah ya. Dadi seniman sing jos. Amin. Amin. Lian apa? Midang ngenting kang Kecok. Keroy aku. Lah ya ngono lho Pak, los ngono lho Pak. Nah iya, aku ngopo-opo lho maring anyel aku. Nah iya. Dede. Kecok. Nah ya. Pramitra kang mi nol ya Ngene ya, sugeng lenggahipun para penonton sedaya. Yo. Sugeng lenggahipun para penonton sedaya. Nggih. Mergo apa artinya wayang, apa artinya dalang, apa maknanya sinden tanpa penonton yang mendukung pagelaran seperti pada malam hari ini. Kuwi. Penonton ki penting, penting. Luwih penting penanggap, Pak. Kok iso? Loh, lah nek mboten sing nanggap sinten sing nonton? Penting apa? Penanggap. Sing penting duit. Oh. Lek nanggap ra duwe duit, merongos kowe ayo. Iya. Entake mari Tuhan ning kok ngerti arep. Ya ya. Wengi
nggih sing yu putri sing yo wiraswara nggih jiro lu Yo. Cobi kula lempar teng para penonton. Sing yo niku sinden 7, sing yo sedaya para lenggah. Kersa nggih Pak nggih? Alhamdulillah. Sing yo sinden 7, sing yo kabeh para penonton. Ingkang kersa yo kula dongaaken tambah kathah rezekinipun. Yo, sinden 7 sik. Yo, Cik, lu. Iya. Penonton. Tepuk tangan untuk penonton malam hari ini luar biasa ya, dewa temenanan. Gimana yang belakang lanjut? Ayo. Saiki diwalik men ora gosong. Sing yo penonton sing yo sinden 7. Siap nggih Pak nggih? Oke. 1 2 3. Sinden? Alhamdulillah kaya bal-balan. Kalian terima kasih partisipasinya. Selanjutnya Bu Kesi lagi. Ya, Nggih. Tapi niki Pak Dalang. Nggih, Bu. Koncone panjenengan Mas Joko Porong tasik nenggani lho ket mau. Mas, guru lho iki. Dosen. Mas, nggih. Wayangan model 45 kaya dipirsani. Jane aku nyuwun berkah karo Mas Porong. Mas Joko Porong menika teman seperjuangan kula Bapak Ibu. Panjenengane saiki dadi dosen UNESA, kula wonten isi Surakarta. Ning nalika kula kuliah kalih Mas Joko Porong niku lara lopo Solo Jogja kula nglaju nderekaken Pak almarhum Ki Seno Nugroho. Dadi kula niku awal-awale nyinden niku sindenipun Ki Seno Nugroho. Niku ingkang beto priyayine. Alhamdulillah. Saiki aku njaluk berkah sampeyan nyuwun. Ngendang ikut manggung. Ayo seling ta? Karawitan. Ayo. Joko iki dadi tak gendang tundung ngono lho. Ayo Kang Mas. Oh, panjenengane iki Ayo. ya. Kutut manggung jeling to. Asik ya oke, modern ya siap kok. Ayo Mas, iki. Kuwatir. Adik jenengan teng Solo kula openi. Ayo tangga nyate kae soulmate-ku kae. Ayo. Anggere tak tinggal tanggapan sing tunggu omah nih Pak Gendit kok. Ayo. Ayo wis kaya sing di omah nampa jog barang ngono kae. Nggih. Tapi nyuwun nggih tampa kangen Mas Joko. Kaya apa? Nggih. Piyayine menika komposer kelas dunia lho. Ayo. Gending-gendinge ini pun mboten namung gending-gending gaya napa niku? Komposisi kontemporer ning gending klasik sing terkenal sak donya niku sing ndamel Mas Joko Porong nalika ngeteraken layonipun Ki Seno Nugroho gendingipun Gajah Seno. Wah, nggih. Sing ngene iki lho. Asritina ning pasewakan dina nangis aku wis. Nggih, sing saya karyane Mas Joko Porong sing liyane kuwi sing kontemporer apa? Kelingan ra sampean. Karyamu sing kae lho, S2 kae lho, lali aku. Aku kan rambut jak kae. Ya, mbak. Nalika sampean kan kuliah S2, tugas akhirmu ning Candi Penataran, wayang relief mengangkat karya wayang relief dari Candi Penataran. Sampean nalika semono kan njaluk tulung aku to. Mbak Kesi, tulung aku sindenono karya tugas akhirku S2, Mbak. Ini aku yo jawab sepurane yo Dek, aku pas kuwi ning tanggapan yang luar negeri ning Austria. Jadi kapan-kapan ayo. Iya, wis ora apa-apa, tetep bagaimana laki-laki sepak terjangnya pasti mana hadap ada saja. Ya aku ngerti terus sampean entuk ganti dosen saka Padang Panjang. Wow. Boleh gelar nonton kuwi atau apa to, Pak? Ayo. Nek Mas Joko Porong wis elok tenan piyayi kaya ngono. Kuwi urung adili wah tenan karyane hebat. Jos ayo. Iki ya bar pentas festival Pasca. Wah, luar biasa. Penontonnya full ngisor dhuwur ning TB kae. Ayo. Jos temenanan. Ayo coba. Omben
Film apa sih? Film biru. Ki ngomong apa tuh? Iya lambune lho kayak biru. Ora nggih. Nana Yuk, awas. Aku tute dialange cilik ata Mas Joko Porong sik kelingan kali kutub manggung. Elak temenanan. Lah ngene anggere wis tau kelingan ya kaya wong mundasi kae dasarane wis cetar kaya omah model piye ya tetep iso. Ayo wis elak temenanan. Bar iki kita tak. Terus buka di sana buka di. Pakan Kondur Bu. Miner hatta kutute dialange mabur anta pakan lah sing ngendang Mas Joko iki sing entekne ora Mbak Tutik ora pas iki. Ya Mbak Tutik, iki padha-padha le komposisi iki. Ayo. Ayo Tik, ayo imbang ngono kuwi Mas Joko ya. Kan kaya Yeni Arama. lah kula mungkin mboten saya wirang lho Pak Yo ya. Oh, ora kulino wirang nek ra apa-apa.
Joko. Terus bariki terus duka. Ayo, nggih terus iki. Tuh, ayo awas deh. Aduh. Bentar ya Pak, ya. Ya, dikatasin nih gue. Saya takut nanti kalau kewirangan itu loh. Ora apa-apa. Saya kan sangat hormat sama Pak Joko. Ayo. Padane gendera dihormati malah. Aduh. Malah jangan. Kan cengkok orang sendiri-sendiri Pak Yoyo. Tapi Iya. kan cengkoknya masing-masing toh. Iku tuh Pasundan iki. Ayo. Aduh. Helai, Apa iki? Kalau mau selesai itu harus bervariasi Pak Yoyo. Iya. Helai, wong bagas. Angel, kapan-kapan lek Mas Joko nggarap komposisine vokale tutik lho. Wes. Tolong saya dibawa Pak Joko nanti. Bawa kowe benak wareg dipisui. Tapi saya senangnya kalau dipisui. Ah, Ya, agak keras gitu loh. iya. Ini nekat lagi ya. Hawangi, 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 wangi, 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 jalannya mas, kota panjang, calo, ngombe. Sing sesama orang Ngawi, matur nuwun Mas Joko Porong. Tak yuda pripun komentar jenengan niku suarane Mbak Tri Hasuti niku seriosan niku wau. Niki wau. Nggih. Kalau aku sih yes. Yes. Nggih. Masa cocok? Saya. Niki kan termasuk menapa menika variasi. Oh. Garapan dadi niki dijengkok Parahyangan Bandung. Pinten nate dari Asep. Asep Sunaria. Mboten Asep niku lah Asep Irama. Asep Irama.